Sugeng siang sedaya, awit karsanipun Gusti ingkang mubeng dumadi, ingkang sampun pinarengan kasarasan karasajan kawilujengan tansah kasiwak kasaria dumateng kula panjenengan sami ingkang kula hormati Ibu Rosi Adinda Aurora SPD minangka guru basa Jawi wonten SMK Dharma Bahari. Alhamdulillah wonten ngarsanipun dalem Allah Subhanahu wa taala dene kula panjenengan sami tasih pinaringan rahmat saja hidayanipun katitik kula panjenengan sekalian tasih saged kempal wonten ing mriki. Krepakaken nami kula Nadia Tinta Laura kelas 11 TKJ 4. Wonten mriki kula badhe nindakake praktek pidato tentang lingkungan sekolah. Hadirin ingkang kula tresnani, jaga kebersihan lingkungan niku kedah dipun galakaken dumateng kita sedaya, khususnipun lingkungan sekitar lan lingkungan sekolah. Kata bencana sing disebabake karena kurang jaga kebersihan lingkungan. Contonipun wabah penyakit, banjir, lan polusi udara. Saklintunipun jaga kebersihan lingkungan niku sebenarnya ingkang kegiatan sepele, nanging manfaate bagi kita gede saged. Manfaat njaga lingkungan niku kata lingkungan saged resik, dadine lingkungan saged bebas saking sarang penyakit. Suasane ngepakaken ayem tentrem, nyiptakake urip ingkang layang lan sejahtera. Salah sawijine lingkungan boten maringi bencana kangge kita yakuwi njaga kebersihan lingkungan. Tegesipun kebersihan lingkungan ingkang selare yakuwi lingkungan kang layak kanggo dipanggoni manungsa lan kesehatan manungsa saged terjaga amargi menika kita sedaya kudu njaga kebersihan lingkungan supados nyiptakake urip ingkang layang lan sejahtera. Jaga kebersihan lingkungan punika salah sawijining upaya ingkang utama kangge nyegah aneka penyakit selaku kita murid ing SMK Dharma Bahari. Keresikan lingkungan saged kita tumparaken ing lingkungan sekolah. Kita resik, kita ugi ingkang angsal dampak positifipun inggih punika KBM dados aman lan nyaman. Monggolah kita sedaya sebagai warga lingkungan sekolah saring-saring semangat agenipun njaga lingkungan. Supados lingkungan kita niku resik lan bebas sing penyakit. Njaga lingkungan sekolah mulai saking hal cilik kayata piket kelas, piket halaman, lan piket bersama sekolah. Ingkang terakhir, besar harapan kula sapunipun kula pidato mengajak sedaya rencang-rencang supados semangat agenipun njaga lingkungan sekolah kita. Minangka pidato singkat ingkang saged kula aturaken wiwit awal dumadi akhir kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.